Mas, ki kentang cilik-cilik pira Mas? 5.000 ya. 7.000 ki Bun. Ya Allah larang temen si Mas sampean golek adol. Mbati ya mbati, tapi aja kakean. Wong kentang cilik iki 7.000. Nyong wingi maring pasar Mas. Tuku 5.500 gede-gede nemen gue kentange Mas. Lah kue Bun, kue kentang kuning apa kentang putih? Dah, wong sing arane kentangnya pada bae, warna siji, arep putih arep kuning, penting kentang. Ya sejen Bunda. Kentang kue ana loro, rong jenis, ana kentang putih, ana kentang kuning. Nek kentang putih kue pancen murah Bunda. Setengah 5.000 kue gede-gede banget. Paling kadang isine telu wong saking gedene Bun. Nek putih kue ya murah Bun, tapi nek sing kuning kue larang Bunda. Cuman enak Bunda buket pulen lah. Nek sing putih kuwi sepa Bunda. Ora enak yakin temenan. Sukaha larang sethithik kuwi ngejar sing kuning Bunda. Nek sing putih kuwi di balado biasanya kuwi remuk, biasanya kuwi ambrol Bunda. Ora seenak sing kuning. Nek nyong gawa kuwi kuning Bunda. Dadine ya 7.000 semene ya wajar Bun. Nek Bunda kepengin kentang putih ya gari WA pesen. Mas nyong pesen kentang sing putih bae lah wong arah nggo goroh tok be ya wis Bun ning kok gawa kena 5.000 gede-gedene por Bun ya. Nek iki kentang kuning Bunda. Kentang kuning ku enak madan larang sethithik ya Bun, oke?